Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah. Ing kalodhangan iki, Pak Tauqid bakal ngandharake pasinaon basa Jawa SMP kelas 8 materi unsur-unsur basa sing ana sajroné teks layang pribadi sing sepisan yaiku ana ukara carita. Ukara carita utawa ing basa Indonesia diarani kalimat berita, tegese yaiku ukara sing isine nyeritakake sawijining bab kedadean utawa sawijining kahanan marang wong liya supaya wong iku mau mangerteni lan ngerti apa sing diceritakake dening wong kasebut. Ing kene tuladha ukara carita sajroné teks layang ana 3. Siji, ingkang sakulawarga ing Madiun tansah ginanjar wilujeng. Sing nomor 2, tanggal 16 Juni aku wis wiwit prei. Sing nomor 3, kula sampun tumbas tiket kereta jurusan Surabaya. Nah, iku mau 3 ukara carita sing ana sajroné teks layang bisa dienggo tuladha. Unsur-unsur basa sing kapindho ana ukara pitakon. Apa ta ukara pitakon iku? Ing basa Indonesia, ukara pitakon diarani kalimat tanya. Tegese ukara pitakon yaiku ukara sing isine njaluk katerangan marang wong sing maca utawa sing diajak guneman. Ukara iki umume migunakake tembung pitakon apa, piye, pripun, kados pundi, sinten, sapa, lan pira. Nah, ing kene Pak Tauqid maringi tuladha ukara pitakon sajroné teks layang ana 7. Siji, saiki kowe nyambut gawe apa ing kono, Far? 2, piye pawartamu lan keluargamu ing desa? 3, pripun pawartane Simbah lan Pakde ing Jogja? 4, kados pundi kahananipun Surabaya sakmenika? 5, sinten kemawon ingkang manggen ing dalemipun Simbah? 6, sapa jenenge anake Mbak Ida? Sing kepitu, pira putrane Pak Desain saiki? Nah, iku mau 7 tuladha ukara pitakon sing biasane digunakake sajroné teks layang. Unsur-unsur basa sing pungkasan yaiku ana ukara sananta. Ukara sananta yaiku ukara sing isine niat, karep utawa sedya. Ananging sing duweni niat kasebut utawa sedya kasebut mau awake dhewe. Ukara iki durung kelakon utawa durung katindakake jalaran isih awujud niat. Nah, ning kene Pak Tauqid maringi 2 tuladha ukara sananta sajroné teks layang. Sing sepisan kula benjing nderek nyipeng watawis minggu. Sing kaping pindho nalika preyan sekolah kula pengen sowan ing daleme Simbah. Nah, iku mau andharan saka Pak Tauqid ngenani unsur-unsur basa sing ana sajroné teks layang pribadi. Nah, iku mau andharan saka Pak Tauqid gegayutan karo teks layang. Dongane Pak Tauqid, muga-muga sampeyan tansah pinaringan kesehatan lan keselamatan. Matur nuwun, sugeng enjing. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.